lima pembantu kamu sing telu aku papat tiga negara telu tiga enam asal benane bebendu kok mesti dadi bati kuwi
Prabulayus mandhap saking kreta. Nem-neman menika dipun penggak. Nanging emanipun nem-neman menika wau malah saya mumpat. Sak temah Pancakara kaliyan ingkang sinten. Pungkasanipun ingkang sinuwun dipun senggan. Nek ngono kowe ngerti. Sapa sing nyedeni wong tuaku? Sekawit kula boten ngertos. Ning sareng kula wangsul dhateng Tebes. Kula sumerep tiyang ingkang merjaya Rama dalem. Lenggah jajar kalian ibu dalem Kanjeng Ratu Yukasta. Kreon, kamane iki sing bakal lunasi ya. Sinuwun tidak ngerti. Hati gue ora kuat. Pitelah gue sing baru tekan ngendi-endi. Dene aku sing percaya kang Mas Prabulayus. Mergo merek kamu tak ning Tebes. Pandanganmu kowe ora bener. Manut bisi enggak Kang Mas Prabulayus bakal sedo mergo dipercaya putrane dhewe. Nalika putraku lair, Maharsi Tiresias ngendika, sepataning dewa wis tumiko. Besok yen jambang bayi kuwi dewasa bakal percaya bapakne lan ngepek bojo ibune. Pusana Kang Mas Prabulayus jawab aku kinasihe supaya percaya putraku. Aneh. Iki aneh Yukasta. Anak piye sinuwun? Sepataning dewa marang putramu padha karo sing tak tumpuk. Yen aku bakal percaya bapakku Rama Prabu Ponibus uga ngepek bojo ibuku. Rene aku wedi yen sepoto kuwi dadi kanyatan. Aku lunga saka Praja Korintos tanpa nyen idi paling layak Rama Prabu Ponibus. Nalika aku mulan turu tekan desa Proces, aku ngerjaya saweneh priya. Mergo dheweke mbelani kusine kreta
sing nyambut dadaku nganggo pecute. Nek ngono sampeyan dalu kau tekan desa Ponceng. Aku ora ngerti yo Kasta. Aku bingung. Kenapa priyoku tansah gawang-gawang ning mripatku? Liko uripku lalu impen-impenku. Semono uga sepatane dewa sing kudu tak tampa. Siwur. Reyon. Apa pemeneh kowe tekan kene? Wis tekan mungsu kalan. Bumi tebes sumilah padah. Wis tekan titiwan sine. Owat iki kawedar disekseni para kawula. Reyon. Kowe aja gawe rekod daya anyar. Kamu. Lho. Wis tekan wan sine kowe matur wae. Sendika. Aku ora paham. Kowe aku iki nasih Kang Mas Prabu Layus. Leres Kanjeng Ratu. Kula sowan mergi badhe babar sejata sing lelampahan. Awit nalika garwa dalem Prabu Layus jawuh kula merjaya ingkang putra. Manah kula boten gemi. Jabang bayi menika kula buta kesah. Kula aturaken dhateng Prabu Politus ing negari Korintos lan dipun paring asma Oedipus. Bangun! Kowe aja ngono. Kula matur menapa wontenipun. Punten dawuh sewu Kanjeng Ratu. Menika kagunganipun sinten? Oh. Selendang iki. Selendang iki biyen tak gendong putraku. Kenapa iso ning tanganmu? Mergi dipun paringaken swari Prabu Layus sareng kaliyan jabang bayi ingkang kula bentuk. Nek ngono. Oedipus iki putraku. Kowe putraku ya. Kowe putraku Oedipus. Neng kowe uga garwaku. Kowe garwaku Oedipus. Ora.
Aku ratu sing ora pantes disuwun suwun. Aku Greg. Aku mumpun. Saya bener mahal si Tenesias. Senajan aku duwe mripat, naik hatiku butuh. Butuh marang bener. Butuh marang tumindak Nesto. Mripat. Sing kudune kanggo nuntur aku becik. Wis ketutupan hawa nepsu. Ketrikol tumindak dasar. Wong kaya aku iki ora pantes duwe mripat.